Kon iku lho didulang ya apa, he? Iki lho enak tak gawe nomi iki, Mang. He. Rene, ya apa sih? Kon iku didulang ki. Apa ya kan itu? Kon bapak kon gak mangan, bapak kon. Nek. Kita lakon iku arek kok mangan angel. Heh, kene. Anak iku iso diamuk iki koyo ngono iku lho. Aduh, iki malah aku dulang arek. Sampe nuwangi koyo ngono iku. Lah kok siapan kok gak poso ah. Lho ora aku malah dulang iki. Lah iku icake ono opone iku. Lho niki koyo logor-logor. Ora aku mah dulang iki. Bapak kaya sejek makan ya. Gula tak kei beras jare belajar menjadi lebih baik. Sik pancet gak poso. Iku mah keblabasen dulang iku mah keblabasen Rene mantap. Panas batur. Iya ta. Ono gelem ayo. Ora gelem kok sekon pangan iki gorong wae buka. Mu batur mak keblabasen rono dulang terus ngene pisan. Kon mangan berapa? Iya ta. Sawero gak meneng pitik capian. Ayo ngono. Kon teleke gulem nek kon berkhianat kon iku. Meneh aku poso iki mas saking lali. Awas kon nang ndhuwur. Ya lali ora sih. Ora katen kaya opo-opo neng. Mangan iku malah lali kok isone iku malah anu nyok. Nyok,